Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Salah satu utawi perkara telu. Iku man wong kunaka ana sapa man fihi iku ing dalem man wajadakan nemu sapa man halawat al imani ing manise iman. Ayyakuna yana ana sapa Allah Gusti Allah wa rasuluhu lan utusane Allah iku ahabba luwih den temene ilahi ilahi maring man bima sakibaran siwa kang sadaya wa kang saliyane Allah wa rasuluhu wa yuhibban yanto temen sapa man al-mar'i wong suci la yuhibbuka man temen sapa man ing mar'i illallah iku jaba Gusti Allah. Wa iya qur'anan yanto sengit sapa man ayyauda ya bali sapa man fil kufri ing dalam sakwise saing dalam kufur pada iding qada ing dalam nalikane selamatake sapa man suwe selamatake buwe man sapa Allah Gusti Allah iku saking kufur. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ten mriki diterangake enten tiga tiyang sing bisa ngrasakake manise iman. Jadi wong niku bisa ngrasakake manise iman niku nek setunggal ayyakunallaha wa rasulahu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Nek wong niku bisa ngrasakake manise iman nek ning ati niku anane mung Gusti Allah karo utusane Allah yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing nomor kali wong niku bisa ngrasakake iman nek wong niku seneng karo wong sing seneng karo Gusti Allah. Sing nomor 3 wong niku bisa ngrasakake manise iman nek wong niku ndelok kanca sing wis tobat, tiyang sing wis gelem ibadah terus bali malih ning asale ning maksiat malih. Gelane boten karo-karuan. Nek wong sing wis duwe ati ngaten niku berarti wong sing termasuk wis iso ngrasakake manise iman. Bapak Ibu ingkang kula hormati, sepindhah ayyakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Sing dimaksud manise iman iso ngrasakake manise iman sing setunggal. Kula panjenengan bisa ngrasakake ning atine bahwa ketenangan yang paling tenang, tentrem, atine anteng. Niku nek kula panjenengan nek ati mau anane Gusti Allah karo Rasulullah. Senajan kula panjenengan dicoba kaya apa cobaane, dicoba bondo orang duwe kaiki, kebutuhane kata, beras orang duwe, lawu orang duwe, duit orang duwe, rasanya kayak apa? Tapi tetap ikhtiar, tapi derek ketemu apa nih? Panjenengan iso sabar, kabeh niku kersane Gusti Allah. Apa piye-piye wis ikhtiar nek Gusti Allah ora rasana piye. Anteng tanah napa ati iki mboten graunya. Ati iki mboten duwe rasa iri, dengki, meri karo kancane mboten. Setunggal. Sing nomor kali ketika kula panjenengan diparingi cobaan kali Gusti Allah, kula jenengan langsung mlayu ning Gusti Allah. Bisa enten wong wis rumah tangga pun tahun-tahunan, duwe anak, duwe putu, duwe griya, duwe pendamelan, kok dilalah Allah terus kena enten huru-hara. Yaitu orang ketiga, yaitu apa lah masalahnya. Terus
pisah. Ketika kula panjenengan ngadepi sing ngaten mawon, sing gedhe ngaten niku gedhe lho niku. Niku coba paling gedhe niku ngaten niku. Wis urip tahun-tahunan, mboten cukup setahun, mboten cukup setahun rong tahun, bahkan puluhan tahun mungkin 20-an tahun dicoba ngaten niku. Padahal sing jenenge garwa niku sak sigare nyowo. Apa maneh sono anake ana putune wah senenge ora karo-karuan. Dolalah dicoba karo Gusti Allah. Ana pihak ketiga misal. Melu mulya misalnya itu. Niku rasane kados napa, Pak? Wes koyo muta mati ya mboten. Dunya rasane koyo ora ono. Pengine koyo mati-mati ya. Suka beram mati daripada dicoba ngaten itu. Kan kata nggih. Karena apa? Yang di dalam hati berarti kula panjenengan boten Allah karo Rasulullah, tapi bojo, tapi anak, tapi putu. Nah ketika kula panjenengan dicoba ngaten niku, kula jenengan langsung prayune Gusti Allah mati. Ya Allah Gusti, pasti sak kata-katae. Sedaya niki atas kudroh iradahe Gusti Allah, atas kersane Gusti Allah. Kula wayang saderma dilakokake dalane sinten? Gusti Allah. Nek kula mung pasrahane Gusti Allah, tenang ati. Tenang wong kabeh sing ngersakno Gusti Allah. Wong kabeh besok arep ditinggalno. Bojo, anak, dunya, omah, motor, kabeh besok ditinggalno. Nek mboten ditinggal pegatan, mboten ditinggal mati kan ngaten nggih. Berarti cinta yang tidak terkalahkan, cinta yang harus kita tanamkan di dalam hati kita adalah cinta Allah dan Rasulullah. Paham mboten, Pak? Dadi urip kula tenang. Arep dicoba kaya ngopo? Tenang. Napa meneh kula panjenengan misal dulure tambah pangkate tambah gede, bayarane tambah gede, cobane tambah kata. Cara kelopon luwih dhuwur, amine luwih kenceng. Lah nek kula panjenengan menyadari sedaya anugerah nikmat bangga tasehat umur panjang kabeh Gusti Allah. Sing maringi Gusti Allah. Sewaktu-waktu ditarik, sewaktu-waktu diambil kali Gusti Allah, kula kudu ikhlas. Kula nek seneng kalih sinten kemawon, cukup di hati nanti. Di hati, jangan sampai masuk ke jiwa. Seneng karo dimasukkan ke jiwa. Nah, pisahan bisa sakit di jiwa. Lah nek hati kabeh iku sing ngersakno Gusti Allah arep piye-piye ya kabeh wong bisa ya bakal pisah. Iso ora iso, mantep ora mantep, siap ora siap, mesti kudu pisah kali yang sing kula panjenengan tresnani. Tunggal, sing nomor kali kula panjenengan bisa ngrasake manis iman, nek kula panjenengan seneng karo wong, seneng karo kanca, tapi kanca niku cedhak kali Gusti Allah. Ya ora senenge jigongan nek kancanan karo padhe iki kok seneng nek rasane. Adem. Jadi ada pencerahan-pencerahan, ada nasihat-nasihat, rasane seneng. Nek wong bisa ngrasake jejer karo kancane sing cedhak karo Gusti Allah niku wis ngrasakno tenang, seneng, akrab. Lah niku berarti kula panjenengan bisa ngrasakake manise iman. Bahkan ya wong sing bisa ngrasakake iman niku mboten ngurus karo kadane piyambak, Pak. Mboten ngurus apa ku diarani wong gendeng, apa ku diarani wong kere, wong larat, apa ku wong diarani wong goblok, malah seneng. Justru nek kata sing menghina, patah sing ngojok-ngojoki, patah sing remehake niku justru malah seneng. Mboten kok malah juwele langsung diarani goblok, asline diarani wong kere, asline diarani wong elek. Justru malah nek dielek-elek dihina-hina niku malah
matur nuwun niku kangge ladang pahala. Mulane ketika para ulama dilecehkan dihina-hina niku nggih, pas niku boten pernah bales sih Pak. Apa klarifikasi apa nyuwun maaf boten. Ben jarake. Ben ngino sak entek-enteke justru malah niku kangge lebur dosa. Gimana? Nanti para wali Mbah Hamid Pasuruan, nggih, dan terus Mbah Pasuruan niku kan terkenal waline, nggih. Wali niku setunggal mboten ngurus awake dhewe, sing diurus Gusti Allah karo Rasulullah. Maksudnya ngaten. Enten wali niku sing nang kota. Wali sing ning kota niku biasane wali ini sugih. Yo gadah motor, gadah mobil, gadah jamaah, gadah griya sae, tapi mboten ngurusi, Pak. Ora bangga, ora seneng wong niku amanah biasa tok. Adike wong amplop yo monggo, ora yo monggo, adike wong napa pengen njaluk berkah niki kula maringi Pajero iki kula maringi mobil Alphard, mboten ngaruh. Mboten seneng mboten apa, biasa tok. Niku nggih tetep wali. Maam senajan bisa tuku sak piring niku paribasane 1 juta saged, tapi sederhana, maami sak sekedare tok. Wis namane pindah karo jengkol, sing pindah karo jengkol biasa. Tapi wonten wali sing ora ngurusi awake dhewe, kaya wong edan ta. Nggih, kaya wong edan nggone yo serba welek, padang maca wong pengemis, kadang ning pasar ning klosetan. Niku paling seneng karena apa? Waliane ora mesti ngerti. Nah, kaya ceritane Mbah Hamid Pasuruan niku Mbah Wali tapi kota sugih dan Mbah Hamid wonten kalih Mbah Hamid sing ten pasar Kendal niku wonten padha wae wali. Lah salah setunggalipun dina niku wonten tamu sing saking Kendal niku sumanten Mbah Hamid Pasuruan. Lho, jenengan pundi ngaten? Kula Kendal Yai. Allah Gusti Kendal ah. Nah, aku Kendal dhewe kenalan. Sinten Yai? Niku Mbah Hamid padha kula jenenge Mbah Hamid Kendal. Gone niku teng pasar. Umay niku cat ijo ngadeg nyetan cedak pasar. Kula salam nggih. Oh nggih. Niku waliullah. Wong sing ngerti wali nek kuwi waliullah berarti padha-padha wali. La wali ya illal wali. Tidak ada yang tahu wali kecuali wali. Lah akhirnya langsung itu digolek ini tengah pasar Tegal takon-takon Mbah Hamid itu pundi sih, Mbah Hamid pundi sih dari cedak pasar cat ijo ngadep nyetan itu pundi sih digolek-goleki ora mesti ngerti. Wonten sing ngerti setunggal bahwa Mbah Hamid itu mboten malih kok. Niku mboten malih kok biasa malah kaya wong edan wong GDJ wong sempok wong edan gorene pasar itu lesotan. Dua godho karo mangan bumbu enak sampah. Kae sing jenenge Mbah Hamid niku kae. Akhire diparani langsung disalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaten jenengan Mbah Hamid nggih pripun karo buya-buyu. Niki kula mau kan silaturahim saking Mbah Hamid Pasuruan. Lah panjenengan oleh salam saking Mbah Hamid Pasuruan. Assalamualaikum. Langsung setelah menjawab salam waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh langsung meninggal dunia. Padahal sehat bergas. Berbeda apa? Boten seneng nek kemalian niku terbongkar ngoten lho. Beliau lebih senang, lebih menghayati menjadi wali, bisa merasakan manis iman, cedak karo Gusti Allah
ketika orang-orang hamba Gusti Allah utawa manusia liya sing ngerti bahwa dirinya adalah seorang wali. Ketika mau sing ngerti dikei salam karo Mbak Wali Anut Pasuruan atau wali langsung meninggal dunia. Bagi salami waalaikumsalam terus asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah meninggal dunia. Karena apa? Tidak senang kalau ada orang yang mengetahui bahwa dirinya adalah seorang wali lan iku bisa rasane manis iman. Kulo yo kanca nanti sakniki niku kanca pondok nanti sakniki niku dereng nikah. Jadi mabune yo semrawut itu orang urus diomong orang urus di mungkin iku maling mungkin salah maling mungkin. Nggih. Dan itu loh. Jadi diarani wong elek nyek apa malah seneng alhamdulillah. Maka niku wong sing wis ngrasakno mangise iman. Lah sing nomor 3 nggih, sing nomor 3 napa mau? Wong sing seneng karo wong sing mlebu Islam, mau penggane maksiat, mau penggane judi, mau penggane kafe, mau penggane adu ayam, ogelan. Oh saiki segala mari majlis, dalam sholat, dalam ngaji, alhamdulillah semuanya ora karo-karuan. Tapi gelo ketika mau wis tobat kok bali meneh. Maksiat meneh, gelane ora karo-karuan. Padahal nangis, mergone nangisi wong wis tobat kok bali meneh, maksiat bali meneh, ora sholat bali meneh, ora gelem mari majlis. Niku berarti wong sing ngaten niku termasuk wong sing atine wis ngrasake manise iman. Oke, mungkin wonten manfaatipun. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.